Ayo. Dipil lawas banget ya. Pilor ki Pak Polisi tak jai ning Candi Plaosan meneh iki. Candi Plaosan Lor. Ah, Plaosan Lor. Ngelor. Nah, ya. Iki wong siji bayar 10.000, Pak. Ya. Wong 5 bayar 50. Ya. Berapa? Dalam 5. Ya. Kene, bayarnya kene, Pak. Nah. Ya. Dari mana, Pak? Niki wong Suriname, Pak. Ah, Jawa, ngomong Jawa. Nggih, tenan. Jangan ngomong ning ora iso ngomong bahasa Indonesia. Betul. Iso ngomong Jawa iso. Paling ganteng ya, Pak ya. Ame coba. Wis seneng gocek. Mana, Pak? Nah, ra apa-apa. Nah, saya iso Jawa ya. Suriname, Pak. Suriname ya. Bapak saya Cilacap. Cilacap. Biyen bae Biyen. Cilacap. Biyen. Heeh. Suriname pun pirang tahun, Pak? Wah, ket lahir. Ame, Pak. Kait lain. Ket lahir Suriname ya. Ya Suriname. Bahasa lah, aku Jawa. Jawa. Bahasa Indonesia ra iso. Ban anu akeh, Pak, di menteri kok, Pak. Oke, kira-kira. Oke. 1.000. 100. Saiki 1.000 wong ya. Jawa. Nah, sampean ajeng holiday Suriname, ya, itu cewek nom. Bukan Suriname. Nggih, lho, Pak. Saya Pak. Aku bakal sinang Thailand, ada cewek nom. Thailand. Oh, nggih. Pak, mantu mriki tujuane terus. Kowe nek bali rene tujuane ning ndi? Takon iki. Lah apa iku? Iki- Kowe nek bali rene iki tujuane ngopo? Jalan-jalan tak? Ada keputus dulu kabeh. Dadi situ golek studi mbiyen. Oh. Diaspora. Diaspora. Ngoten. Nggih. Daerah pundi, Pak? Tujuan. Maksudnya Biyen iki mbake ning nganu Jogja karo ning Wonosobo. Bapakku Iki Cilacap. Cilacap. Iki sak sedulur, sak sedulur. Iki mamang. Mamang. Iki adik. Ah. Iki bojo. Ah. Ngoten. Ya. Iki Pak. Badan impor Jawa. Iki wong Thailand. Nggih. Oke, nuwun. Eh. Permisi ya, Pak. Ya, monggo. Nah iki Panas tenan, Bu. Ayo. Tolong gone bayi mbiyen. Oh iya, boleh. Ayo Mas, ya satu gini. ya, oke, sini iki nuwun Mas ya, di sini. Ya. Lah ini wis komplit, Pak. Thailand, payungnya pengen nih. Lah wae, Pak. Sama-sama. Ya. Ya. Terima kasih, Pak. Ini karo mlaku karo tak ceritani ya. Iya. Dadi mbiyen cek jenenge Rake Pikatan. Nah, terus seneng karo cawe wedok jenenge Diah Pramudiawardani. Nang kene. Nang kene. Iya, nggih. Iku wong wong Buddha, Buddhis, Rake Pikatan ning Dina. Karena dhek seneng terus digaweke iki Iya. bojone. Ya Kowe sesuk nek dadi mantan kon gaweke ngene iki, Yon. Oh iya. Bojomu mumet. Ya koyo nang India Pak. Ya, nang India. Nang koyo Nah iki tempel. Iki jenenge candi sik cilik iki jenenge Perwara. Iku simbole Hindu, nek sik Buddhis kae, kaya Borobudur lho, Pak. Ya, Kae. iya, betul ya. Dadi iki sik lanang iku mbiyen wong Hindu, sik wedok wong Buddha. Dadi wis ana toleransi mbiyen iki. Muslim karo Hindu ya, Pak. Ya, Muslim karo Hindu. Nah iki lawang ngarepe kene mbiyen Madebrono to. Iki lawang iki ana Gupala kuwi. Oh iya. Heeh, sik jaba to. Nah, iki saka ngarep mlebu rono kae. Nah, iki rusak mergo lindu to kene Lindu, ya, samben-samben ana lindu to, Mbak. Ambruk terus iki lagi didandani kabeh kae dandani ning kono kae. Maintenance renovir ning kono. Sitok-sitok Heeh, ya. sitok-sitok. Iki totale ana Watu. 116 ngene iki, Pak, cacet toto kabeh. Nah, terus sik budane kan ora akeh, tapi pokoke sik rusak kae. Terus salong do dicolongi. Biyen wong Londo Oh biyen ya. nyulung apa sirahe ditugel dibawa Bali ning museum akeh to. Ya, museum. Ning New York aku wis tau wiro. Terus ning apa iku ning endi to kae. Pengen iki akeh wae sik dadi gawe ning Monco. Nang Belanda barang ya, Pak. Ana Belanda ya ana ya. Kayak gawe putrek sok kene apik, Pak. Tak gawe putrek kene. Ya. Ngapa gune, Pak? Tapi Pak tengah-tengah. Ayo, Pak. Oke. Nah. Nah, iki mbiyen candi iki jenenge candi to, Pak. Dinggo
Do tinggo sembayang, tinggo donga. Terus iki ning kene, ini tak critani, Pak. Men ngerti, Pak? Nggih. Jadi 1200 tahun kepungkur zaman biyen, tahun 800 wong Jawa wis ngerti tulisan, Pak. Wis pinter maca, wis iso gawe tulisan. Nah. Iki aku lali jenenge sapa. Iki sik ditulis nang kene, iki sik nyumbang gawe iki. Iki dhewe-dhewe disumbang wong. Sik nyumbang iki. Gawe iki. Heeh, sik nyumbang iki. Iki padha karo sik gawe candi Mendut sik ning Cerak Borobudur. Nah. Oke. Kene Borobudur iku adohe 45 km. Teko kene. Wis ana communicate, Pak. Wis ana wong do kerja bareng, wis do rewangan, wis do anu. Dadi jaman biyen wong Jawa wis rukun, Pak. Wis adoh do kono Buddhis kene Hindu. Dadi wis padha-padha do nyumbang. Dadi wong Jawa iku civilization-e, peradabane wis tuwa banget. Ya iku Buddhis karo Hindu lah. Iya. Nah kene kok saya malah kabeh muslim, Pak. Iku muslim urung suwe, Pak, teko. Ya. Pinjete kepiye? Lah mergone biyen wong dagang teko Ya, ning dagang ning kene. Terus do ngandani apa agama Islam, nyebar agama Islam. Bakene kene Hindu. Iki Hindu kene. Iya. Hindu. Sing ning Borobudur Buddhis. Buddhis. Nah, iki sing gawe iki jenenge Rake Pikatan. Rabi karo Dyah Pramudyawardhani iki sing duwe kene. Terus iki dikeke wedoke keke bojone nggo kado. Iya. Candi iki padha karo Taj Mahal. Wong nek Taj Mahal iku urung suwe. Wong kok wong Hindu iso teko kene, Pak? Kok iso kene? Biyen kabeh wong anu to, Pak. Kene wong Indonesia karo wong India karo wong Chinese iku campur. Oke. Terus biyen jaman biyen kene duwe kingdom sik gedhe jenenge sadurunge ana Majapahit Singosari. Ambiyen rajane wis do nek dodolan wis do tekan kono. Oke. Iki mubeng kabeh iki dienggo sembayang nek cara mbiyen. Nek wong saiki gawe ngene rekoso to, Pak? Angel to? Iya. Ragate piro, Pak? Nah kok biyen kok iso ya, Pak? Nah ya, mula jaman semono Jawa wis nganu, Pak, wis sugih, makmur ya apa wealth, wis very anu, duwite sakeh wis makmur, sandang pangan wis ora mikir, mulai iso gawe ngene iki. Ya to, biyen nandur pari, nandur sembarang wis akeh to. Iya to. Lah mergone wong wis turah to, Mbak. Wis mangan wis cukup, ya to. Sandang wis cukup. Wis duwe ngilmu, duwe kepinteran wis iso gawe sembarang cukup. iya to. Pinter gawe ngene. Mangan opo sesuk. Iya to. Lah nek mangan sesuk ya ora kepikiran gawe ngene to, Pak. Iya. Mula ade kudu proudly karo simbah-simbah mbiyen. Ya to, seneng bombong lah istilah. Proudly ngerti to? Bunga, bangga. Bombong dadi ade iki iso cerita ora isin lho. Iya. Iki mbahku ngene mbiyen ngene. Ngono to. Ya. Lagi Borobudur. 1000 tahun kali. Iya iki Pak bareng karo Borobudur. Kacahe ora akeh. Iki nek Borobudur tahun 800 kene tahun 800 piro meh 900. Gitu. Tua Borobudur saiki. Iya. Gitu. Yo story ini bawa ya story. Ya. Nah, iki begini. Ini jalan-jalan dulu nggak apa-apa. Iya. Iki nggo lanang, candi sik nggo anu semedi nggo wong lanang-lanang. Iya. Sik kono nggo wong wedok-wedok kae. Ini. Oh, siji ya. Ya, siji. Ade enten mlebu rono nggo. Lah kok mesti nak kene nggo mulang kono ngono kuwi. Nang kono relief engko cerita. Cerita ya. Ana critane relief iku lho, tapi aku ora enter cerita Bapak mergone aku dudu wong Savanuluk to. Iya. Aku sasa omong anu ya sak ngerti ku wis sinau dhewe to. Story ini ya. Storine ya. Iya, boleh. Ya. Lah itu asli tradisional, Pak. Ndi? Story ini. Iya, Tradisional heeh. kene. Iku jarik to, Pak, wong lanang jarik to. Iku biasane sik do gawe putrek-putrene do nggo pre-wedding. Iya. Nek arep dadi manten, gawe dokumentasi ning kene terus engko dipasang nek napa dhek mantenan dayoe do biru ngono. Ana putreke sik apik. Do pre-wedding ning kene. Ora tunggu sepatu niku ya. Mlebu retuk ya dicopot to sandale. Mlebu nang jero anyep enak. Ya. Oh, kene ora kono ngono itu. Heeh. Ya. Nah, sesuk kowe nek dadi mantan kon gawe ki ngene. Karo bojomu. Ngampun iki aku gawe ke candi. Ayo wis tak omongi. Aku nak mbrene pun nggo Rolls Royce. Ya, Pak, dibesalke aku. Rolls Royce. Rolls Royce. Motor Gede. Atoyong. Kok atoyong kuwi to, Pak. Yang ngomong Ya. Pak Budi no. Ya. Iso, Pak. Heeh. Jalan Rolls Royce nang kene. Ning kene nganu apa nyewa ono nyewa. Lah, nyewa. Nyewa ya. Iya. Ya. Arep mlebu ndelok jero. Iya ayo karo ndonga sira to. Iya. Ah. Payunge dilempit to. Delok ya ya. Oke. Ndi kali mlebu ra?
Ora apa cepet sedelo sepatune. Engko dienggo neh. Wah, panas sih Pak. Ya. Iki panas ya munggah. Melocok iki. Nah, ayo. Ya. Kita tak jaki ning jero. Peteng ra ketok. Apik tapi. Apik-apik to. Kono padha wae. Padha ya, padha. Ya. Nah iki sing nggo wong lanang kono sing nggo wong wedok. Wes kewenting nganggo sepatu terus to. Kayak karo joget telemotrek kepanasan. Karo mlaku apik, Mas. Nah. Iki Pak, tak ceritani, Pak. Nah, iki ketemu kancane. Dit is de plek waar mijn opa vandaan komt. Ah, Hij is vertrokken in 1923, maar toen koloniale tijd. Nee, die 24. 23 jaar. 23. Mijn vader hier geboren Ja. in Jakarta. Jakarta. Oh, oke. Ya. 1913. Dan praat, Ja. u praat zeker bahasa. Nee. Nee. Kan dat? Bent u Indisch? Nee, Nee, helemaal nee, niet. nee. Ah. Dit was... Mijn opa Ja. was arts in Indonesië. In Indonesië. Ja. dus Nederlands gezin Ja. in Indonesië. Krijg een kind. Bapakne lahir ning Jakarta ngono to. Yo, Jakarta, Pak Ilahnya Jakarta. Dit is asli, origineel is van hier. Mijn opa is origineel van hier. Wij zijn nakomelingen. Ja, ja. We zijn in Suriname geworden. Suriname geworden. Ah, ja. Andere kant. Uit nieuwsgierigheid komen we hier kijken hoe de situatie hier gaat. Ja, tuurlijk. Dus, Ja toch? kijk, Belangstelling in beetje. Ja. Maar wel anders dan 100 jaar geleden. Ja, Dat zeker. klopt. Wij denken dat niet meer aan. Maar we kijken voorop, vooruit. Dat is voor ons Ja, belangrijk. ja. Zo is dat. Ja Zo toch? is dat, ja. Veel plezier in Indonesië. Ja. Veel plezier in Hetzelfde, Indonesië. hè? Dankjewel. Welkom, ja. Ja. Waar kom je vandaan? Nederland, Eindhoven, Amsterdam. Oh. Zwart. Veel plezier Rode nog. vlag. Ja, dankjewel hè. Veel plezier hè? Ja. Veel U plezier ook hè? hè. Iki ketemu tanggane wong Londo. Kuwi ya mesti kangen dene to wong bapakne lahir ning kene. Ja, Iya to. Jakarta ya. Jakarta to. Dokter bapaknya. Ya, oke. Lah iki sik candi kanggo wong wedok. Ya. Engko ana betane. Ya, heeh. Aha. Kowe mbayangke nek wong Suriname ana ngene iki dodolan bendina to, Pak? Iya. Aduh, ya. Oke, ya. Panas, oke, ya wis rasa medu tak apa-apa. Ayo, laran kiri 5 menit ya Pak. Ya, oke, aku yang njaluk. Sini kan Oke. pamer juga fokus kiri. Ki doleren kesel Iya, bar tak kesel, tanding iya. yuk. Kepanasan, Panasan. Mamangnya tak kuat panasnya mamangnya. Mamang kuis juga. Apa-apa nih mamange, apa-apa mamange. Iya, mamang pakai mamangnya. Ngarteng dong nih dong. Kita di Plausan. Si dikerawai mamangnya itu dikerau. Ayo. Nah, kalau siram dikerapun. Aku semelang nek nangis lho. Yuk, oh. Sebelah nangis. Terus gelas desur Pak. Hah? Terus gelas desur nang Belanda tuh. Durung. Oh, gampang ning ono app barang to, Yo, gampang. enak ono. Ya. Ki arep bali bar saka Candi Plausan. Piye rasane ndelok candi? Yo, Kepi ta? Beres, beres. Nah, piye ta? Seneng Pak. kemarin ngerti biyen-biyennya Kepiye kepiye. biyen-biyen iki kepiye? Iya. Iki sik